tansah bersyukur. Panglimbang 5 menit dina Rebo tanggal 12 November tahun 2020 kapethik saka Injil Lukas bab 17 ayat 11 tekan ayat 19. Sawetara wektu kepungkur tarekat nganakake retret kang kabimbing dening sawijining bruder Karmel wuta saka Turin, Prancis, asmane Yohanes saka Santo Samson. Sarene panjenengane sugeng ing abad 16. Aku sakonco sinau saka tilaran piwulang-piwulangi kang katulis dening Rama Yves Jausion Projo. Salah siji piwulang mistikus reformator Karmel Turin kang narik kawigatenku yaiku prayogane para Karmelit mligine sarta para pendherek dalam Gusti sumrambahe ngaturake panuwun marang Gusti saben-saben ngrampungake sawijining panggawean. Kanthi prasaja wong bisa dadi sawijining mistikus rikala asring ketemu Gusti. Asring ketemu Gusti gedhe kemungkinane kanggo nyawiji panjenengane. Nah, salah siji carane yaiku kanthi sowan munjuk atur panuwun marang Gusti awit sih nugroho dalem Gusti jroning ngayati panggawean. Nyilih piwelinge Santo Paulus panjenengane mrayogakake para pendherek dalem Gusti kanggo tansah bersyukur. Gusti Yesus sing waosan dina iki bombong ketemu wong manca kang andhap asor sarta ngerti ing atur panuwun. Wong manca ing kene yaiku wong Samaria. Sinebut wong manca jalaran wong-wong Samaria kaanggep kafir dening wong-wong Yahudi. Tembung kafir tegese ora ngerti atur panuwun. Kacaritakake menawa jroning andon laku dalem tumuju kutha Yerusalem mripit tepis wiringing tlatah Galilea lan Samaria. Panjenengane ditangisi dening wong loro budhuk 10 cacahe. Saka kaduhan wong-wong mau padha nguwuh, Yesus Bapa Guru mugi melasana kawula. Yesus Bapa Guru mugi melasana kawula. Tanpa ngundur-undur wektu, kadudut saka rasa welas asih dalem, Gusti Yesus enggal nyarasake wong-wong mau. Panjenengane ora nyaketi wong-wong mau sarta ndemok apa ngungkulake asta dalem ing wong-wong mau, nanging dawuh marang wong-wong mau supaya padha sowan marang para imam. Iki wigati jalaran amung para imam kang darbe kuwasa nemtokake bab saras lan orane sawijining lara budhuk. Tuhu mbangun turute wong-wong mau satemene nuduhake menawa wong-wong mau percaya marang daya kuwasa dalem. Pranyata kapitayane wong-wong mau ora nguciwani. Ing satengahing dalan wong-wong mau padha saras. Ngerti menawa lara budhuke saras utawa resik, salah siji saka wong 10 mau kang pranyata sawijining wong Samaria bali marak Gusti Yesus saperlu ngunjukake atur panuwun. Kanthi sujud sungkem ing ngarsane Gusti Yesus, wong Samaria mau kira-kira matur mengkini. Yesus Bapa Guru, kula sanget-sanget ngaturaken panuwun awit resik kula saking memala ingkang sanget gegirisi menika. Nanging semu gelo Gusti ngendika, "Lho, rak ana 10 panandang budhuk to kang wis padha saras, gineo amung wong manca iki kang bali ngluhurake Gusti." Marang wong Samaria kang andhap asor mau, Gusti paring wangsulan, "Mundura, pangandelmu wis nyelametake kowe." Para tresna pelem kinasih sinau saka waosan dina iki, pranyata ora gampang kanggo mratelakake atur panuwun. Pranyata saka wong 10 amung wong siji alias 10% wae sing ngerti atur panuwun. Mbuh apa alasane pranyata Gusti luwih rena marang wong siji iki tinimbang marang sing 10. Muga panjenengan pandemen PLM kalebu saka kang siji alias 10% mau. Rikala asring marak ngaturake panuwun marang Gusti, mesti gegayuhan kaslametan tansaya nyata kanugrahake marang kita, jer kita tansaya ngemperi panjenengane. Tansaya asring atur panuwun, tansaya prayoga uga awake dhewe dadi sambung asta berkah kasainan dalem. Suwawi sami munjuk, Kunjung asma dalam Yang Rama, Sang Putra Tuwin Yang Roh Suci. Amin.
Mugi nurna Yang Rama Yang Putra Tuwin Yang Roh Suci kados mlebu samenika sarta sak lami-laminipun. Amin. Konyung asma dalem Yang Rama so Yang Putra Tuwin Yang Roh Suci. Amin.